adik apa adik ibu. Nek sing tuwa iku budhe sing gak ono iku meneh ngapeni repot. Diarteni bibi iku ono sing tuwekan. Diarteni budhe ono sing noman ngoten. Dadi kanggo anu bibit langsung mendek am utawi nggih, am kali khon nggih, am kali ama, khon kali kholat. Kayak niku. Melu ton. nggih ya tambah singkat benar ya Nggih. Saja karena singkat. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi sing terperinci niku ya nggih Jawa niku. Tapi nek niki ngoten. Dadi dulure bapake Kanjeng Nabi niki sing lanang niki enten 12. Ngoten. Nomor setunggal niki Hamzah. Niku dadi origine Hamzah. Hamzah niki ibuke Halah. Dadi kok iso 12 niku gak teko ibu siji. Ibu kame siji. Dadi di Arab niku jarang rabi bojo siji ngoten jamane Nabi. Iki ibu ini ku Halah bin Uhaib binti Uhaib. Iki Hamzah. Nomor kali niki Abbas. Abbas niku ibuke Qailah lawan sami. Oh niku ibuke Hamzah niku Halah, lek ibuke Abbas niku Qailah. Qailah putrine Hibban. Lah Hamzah niki pamane Kanjeng Nabi nggih dulur sasuson. Sebab umur niki mek kacek 4 tahun nonton saja kacek 2 tahun kali Kanjeng Nabi. Dadi niki disusoni kali Suwaibah. Dadi Kanjeng Nabi nyusun nang Suwaibah al-Islamiyah niku. Terus Hamzah niki nyusun teng Suwaibah al-Islamiyah. Jadi monakan sak pamane niku nyusun teng mriku. Dadi di Arab niku riyen ancen kebiasaan iki dadi guru nyusoni. Apa sing juga niku nyusoni. Nah niki Hamzah niku luwih tuwa timbangane Kanjeng Nabi. Niki kacek 4 tahun. Wonten sisan jangan kacek 2 tahun, tapi kok sing 4 tahun niku. Dan niki diwadani singone Allah. Soale nek perang niku garang sing jenenge napa niku Hamzah niku. Utawa diarani singone utusane Allah. Niki mati syahid Syahidah Badrin niki nyekseni mesti ngadiri perang Badar, perang Uhud. Lan di perang Uhud niki sing mati syahid dipateni kali Wahsy. Jadi Wahsy niki dijanjeni kali Hindun sing iso mateni napa niki Wan Hamzah niki Wahsy niki badhe dimerdekaken. Lan di perang Badar nggih paman Hamzah niki mateni bojone Hindun. Ngoten. Dadi Hindun niku malih dendam. Dadi niki mantun dipateni niki mawon dijoko atine niku dikunyah-kunyah direpek. Kali Hindun niku. Dadi ndek lukae niku ditemukan lebih saking 80 catuan. Mbuh sing disuduk pedang, dibacok, disuduk karo tombak, dipanah niku. Awalane iki menurut riwayat paman Hamzah niki dadi gustine wong mati syahid besok di akhirat. Ngoten. Di dina kiamat di umat Nabi Muhammad SAW. Lan dawuhe Nabi maniku khairu syuhada'i yaumil qiyamah Hamzah. Sahabat umat saya di dina kiamat niku Hamzah. Jadi umat saya di umat Kanjeng Nabi sallallahu niku nggih. Dadi niki gak bertentangan kali hadis anna sayyida syuhada'i yaumil qiyamah Yahya bin Zakaria. Hadis niku enten Gustine umat saya dina kiamat iki Yahya bin Zakaria. Nabi Yahya putrane Nabi Zakaria. Lha iku jarene niku Hamzah. Kok jarane Yahya mboten. Hamzah niku saapi-api umat syahid ndek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek secara umum saapi-api umat syahid niku nggih Nabi Yahya bin Nabi Zakaria. Nabi Yahya ini kan dipateni kali umat niki.
Kanjeng Nabi nggih dawuh malih niku khairu a'mami Hamzah. Saapi-api pamanku iku Hamzah. Delek paman Abbas niki paling enome pamane Kanjeng Nabi. Dadi sing nom-noman dhewe sak duluran pamane Kanjeng Nabi niku Abbas. Tapi luwih tuwek timbangane Kanjeng Nabi, kacek 2 tahun utawa sanjang 3 tahun. Niki riyen nggih menghadiri perang Badar katut dadi musuhe Kanjeng Nabi. Sebab pas waktu perang Badar ini dipeksa. Dia termasuk dadi tawanan, ngoten. Ditebus dhewe awake dhewe. Waya sugih. Niki mlebet Islam sadurunge nguasani tanah Khaibar. Sajane niku nyimpen Islam ket Fathu Mekah, nguasani Mekah niku disimpen Islam. Terus mlebet Islam sadurunge perang Badar. Niki disimpen imane. Terus menghadiri perang Hunain. Wafat niki umur sanata isnaini wasrasina, dadi taune niku 32 Hijrah. Terus pejahe niki umur 88 tahun. Iki paman Abbas. Sing nyolati Sayyidina Utsman bin Affan. Dan ingkang nomor 3 paman Kanjeng Nabi niki Abu Thalib. Abu Thalib niki putrane Fatimah. Jadi kan beda niki wis telu kan. Dadi Abdul Thalib lek saking mriki pun kepanggih niki SD-ne